Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat Facebook ya. Iki menggawe bagian sore tapi cuacane udan kaya gitu. Oh, sing pada aku nyambut gawe nang sawah karo sing arep lagi nganuni apa kae? Arep ngono ndire Lombok. Pada ngiubung nang udan. Yo aku dewek yo kepriwe yo bingung mau udan kaya iki bubuke wis pada bocor maning nggih. Aduh, jenenge resikone wong rumah tangga ya, tanggung jawab maring keluarga bener-bener rapot ya. Wong udan kayak gini ya angger tetep nek wis dadi penggaweane tetep dikerjani bae sedulur ya. Duh, dhewe maning sih mung nang usahane kayak gini ya. Kudu dipanek bae lah. Ya wis ya sedulur ya. Aku nyuruh pentongane bae sing sehat. Selamat lah. Mudah-mudahan lancar betul engko rampung. Wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.